Pak, tutulanmu apa sing kena nggih tampa suwung ngono lho. Aku butuh wong sing kena nggih uji coba. Lah kuwi Patrick wong ora kangge ya jalan sak walehmu. Cah bagus sapa jenengmu? Iki jenenge strom kecoak pembunuh tikus. Endi corone? Patrick tak golekne alat sing luwih seru sing kena nggih tampa suwung. Alat liyane sing jos-jis, Pak. Permen karet rasa sambal terasi, tili ono. Jajal. Permen penghancur cangkem tonggo, 7.000. Cangkem sak raine ilang. Nggih ngilangne koruptor. Iki semprot pembasmi koruptor dijamin tokcer. Wah, iki ketoke tepak cocok nggih para koruptor. Koruptor panganan apa? Sejenis gedang goreng tapi ra enak dibathok. Nyoh, Matur suwun muga-muga mumet. ra utang ya ra mumet. Semprot penghilang iki enake nggih nyapa? Aku ora duwe ide. Aku duwe ide, engko yen awake dhewe ngilang iso nginceng rondo adus udo mantap. Maknyus. Kuwi ide bagus dan aku sangat mendukungmu. Ya wis Rano, ayo langsung budal. Sik lekno tak udo. Patrick, nyapa sempakmu kok cepot, aja ngisi-ngisini kowe. Aturan pakaine ngono. Oh iya, kok bener kowe? Sik lekno tak cepot soalku ben padha udone. Aha. Kene jajal tak semprote. Sing nyemprot dhisik ya aku lah. Kowe nyemprot carry mergo iki ideku. Ya ora iso lah mergo bapakku ketua RT. Apa urusane kene aku dhisik sing nyemprot. Ya ampun, 2 sempak ilang. Hei penumpang, deloken kae enek cah edan wis manuke cilik udo pisan. Tamput manukku ketok. Piye iki? Sik tak swalan. Tanganmu malah ilang. Saiki kowe dadi pendekar tangan buntung. Mangklek tanganku ilang, aku ora trimo. Ganti aku sing nyemprot, rasakno iki. Piye saiki rasane yen kowe ora duwe udel? Alah kene, ganti aku. Matamu ilang sitok, rasakna kowe. Kene. Saiki manukmu ilang, kowe ra iso sunat. Akhire semprotane entek. Sponsor semprotane kok entek piye iki? Alah biyene, penting awake dhewe iso ngilang. Lah aku ape nguyuh piye manukku ra ketok. Kuwi urusanmu, wis entek ya tak kuat. Poncrot, ayo mulai. Nyapa ya mene mulih. Aku ape ndelok sinetron Indosiar beranak dalam kubur. Oh iya, jam piro iki? Wis awet apa urung? Pak, jam piro iki? Setengah papat punjul 16. Nyapo ape ngarit ye? Damput tiba rene wong. Enek lah, iki pocong. Matane jedok, mboke pocong. Woi, matamu kiri lo. Karo londong wedi. Ecek. Poncrot, ayo ngedeni bajingan. Sandy tutuk bajing. Coba kowe? Ye. Ana swara kok tanpa rupa. Siapa kowe? Kok wani-wani nih ngombe es tekanku? Kok isine fotone Patrick tok? Heeh, aku Patrick Medi. Ayo, kowe wedi apa ora? Haha, lah kuwi mati, manuke kok ngaceng ngono. Iki ngono irong, duk manuk. Alah, joguyon kowe. Jajal tak bukake. Tiba mati tenan, aku harus kabur. Sandy, ojo melayu. Damput, sapa kowe? Metuwa. Kuntilanak, mboke tulungan aku kate cokot kuntilanak. Ra iso metu, lawange tak lem karo iler walet. Tabrak kaca ae. Bersiaplah dicokot kuntilanak manukmu. Kabur lewat WC. Kelput sapa nyempet WC ne? Sobek tenan. Dilarang delik ning WC karena akeh tainya. Ampun Mbak Kunti aja dicokot manukku. Aku sik Joko pengen ngrasakne apem. Ampun. Aku sik pengen urip aja. Yen kowe ora nyerah tak buang duitmu. Aja kok bong, aku ra iso urip tanpa duit. Damput tibake wedhus loro iki sing macak dadi medhi. Saiki kowe wis ora lucu. Tamatlah riwayatmu. Tuan Krep, aku kuntilanak, ape ngeletak ndasmu. Poncrot awake dhewe wis ora iso ngilang. Saiki awake dhewe wis konangan.
Ya ampun manukku ketok. Oh, Piye iki? saiki iso Ampun, mlayu. ampun, ampun Tuan Krab, ampun. Wis ngene ae timbang kowe isin manukmu ketok didelok wong akeh mulya ae kono gek gawe suwal ben ra isin rong sunat. Ai. Tuku sempak anyar aja gawe sempak jebol. Tenang Tuan, sempakku anyar 10.000 oleh telu. Tuan Krab kuwi pancen wong tuwek sing bijaksana. Heeh. Pemirsa, saksikanlah iki enek bocah loro cilik udo ra sempakan. Ye manuke ketok. Ya ampun iki piye? Aduh, aku izin, manukku cilik banget. Ye sponsor turung sunat. Haha, gila nih. Patrick tulung aku isin manukku cilik turung sunat.